Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kawula nuwun ingkang kinurmatan Bapak Kepala SMA Negeri Setunggal Karanganom saha Bapak Ibu guru ingkang kula hormati. Para tamu undangan Bapak Ibu wali murid win para kanca kedah ingkang kawula tresnani. Langkung rumiyin. Semoga kita sami ngaturaken puji syukur dumateng ngarsanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring kanugrahan arupi kasarasan saengga kita sedaya saged kempal ing mriki saperlu rawuhi acara perpisahan kelas 12 SMA Negeri Setunggal Karanganom. Kaping kalih selawat saha salam tansah konjuk dumateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun paring pitudah dumateng margi ingkang leres. Para rawuh ingkang kinurmatan, kula minangka pranatacara ingkang saperlu badhe ngaturaken susunan adicara ing wekdal punika. Ingkang sepindhah inggih punika pambuka. Kaping kalih punika waosan ayat suci Al-Qur'an. Kaping 3 atur sambutan. Salajengipun atur pamitan saking wakil kelas 12. Acara salajengipun inggih punika atur mawidah hasanah ingkang kalajengaken doa. Minangka acara ingkang kaping pungkasan inggih punika panutup. Para rawuh ingkang kinurmatan, kangge bika adicara ing wekdal punika, sumangga sarang-sarang maos basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Mugi-mugi kanthi waosan basmalah kala wau saged beta lancaring adicara ing wekdal punika. Adicara ingkang kaping kalih inggih punika waosan ayat suci Al-Qur'an ingkang dipun aturaken dening Faisal. Dumateng Faisal, wekdal saha papan kula sumanggaaken. Matur nuwun dumateng Faisal Aditya ingkang sampun nglantaraken waosan ayat suci Al-Qur'an langkung sae lan hikmat. Adicara ingkang kaping 3 inggih punika sambutan. Sambutan ingkang sepindhah saking Bapak Kepala SMA Negeri Setunggal Karanganom dumateng Bapak Kepala Sekolah wekdal saha papan kula sumanggaaken. Matur nuwun dumateng Bapak Kepala Sekolah ingkang sampun paring sambutan saha pitedah dumateng kita sedaya. Sambutan kaping kalih inggih punika saking wakil wali murid kelas 12 dumateng Bapak Ardi wekdal saha papan kula sumanggaaken. Matur nuwun dumateng Bapak Ardi ingkang sampun kerja paring sambutan. Salajengipun inggih punika atur pamitan saking wakil kelas 12 dumateng Zidan wekdal saha papan kula sumanggaaken. Matur nuwun dumateng Zidan sampun ngrampungaken pamitan ingkang sae lan saged bugah raos. Adicara kaping gangsal inggih punika mawidah hasanah ingkang badhe dipun aturaken dening Ustadz Israfil. Dumateng Ustadz Israfil, papan saha wekdal kula sumanggaaken. Matur nuwun dumateng Ustadz Israfil ingkang sampun paring mawidah hasanah ingkang sae. Mugi-mugi saged dados tuntunan kangge kita sedaya. Minangka panutuping adicara, sumangga kita sarang-sarang ndedonga dumateng Allah Subhanahu wa taala ingkang badhe dipun bandhengaken dening Ustadz Israfil. Wekdal saha papan kula sumanggaaken. Matur nuwun dening Ustadz Israfil ingkang sampun mimpin doa. Mugi-mugi doa ingkang sampun dipunaturaken saged dipun ijabah dening Allah Subhanahu wa taala. Para rawuh ingkang kinurmatan, kanthi rampunging doa ateges adicara perpisahan kelas 12 SMA Negeri Setunggal Karanganom sampun paripurna. Kula minangka pranatacara ngaturaken agunging panuwun dumateng para rawuh ingkang sampun kersa
rawuh wonten ing acara punika. Saking pambuka dumugi panutup. Dumateng para rawuh mbok bilih wonten kirang langkunging anggenging kula matur nyuwun agunging pangaksani. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.